iki jenenge ning Jakarta narek. Ono gedung-gedung dhuwur. Nek nang nggonmu kan dhuwur kambil. Bener Mas. Iya, nek nang kene Iki Jakarta. iki Jakarta. Aja kaget. TV-ne Lewat nang ngono ora apa-apa, ora mungkin ambruk kuwi ora apa-apa. TV-ne ya gede-gede lagi ya. Siap. Nah, TV-ne yang Lampunya gede. meriah ini, Pak. Iya, TV-ne. Oh, TV-ne gedene rame. Ora usah mikir kuwi minyake kondi, ora kuwi listrik kuwi listrik. Nek anu Petromak, Mas. Endi hak ini? Ngarep kae. Bundaran HI, Mas. Masih. Yang selalu masuk berita nih kalau demo. Bundaran Oh. HI. Iya. Kuwi emang anu ya, kon demo ngono. Demo. Itu Akion apa? Akion apa? Apa, Pak? Akion Jakarta. Oh, Icon Jakarta HI. AI sama Monas itu kan. Tapi anu, Pak, untung wis sudah ada apa jenenge? Udah ada Grab sama apa Gojek ya, Nar. Coba nak saat ini ki belum ada, kowe arep ngopo saiki? Tetep ora tekan nggone. Enek men. Tak kira ya karo awakmu ya padha bingungan to. Heeh. Lah mau we kesasar-sasar kok, Mas. Ayo. Berangkat tuh kan sama ini Pak, apa namanya, sopirnya kantor. Ah, Ya udah biasa ke Jakarta, cuman kan nggak hafal-hafal banget iya. jalan. Oh. Pakai maps aja nyasar, Pak. Ayo dunek dugling ora ngerti apa-apa. Ada jalan yang di atas sama di bawah. Kalau di Nah. maps kan kelihatannya lurus aja ya, Pak. itu. Kirain naik, ternyata lewatnya yang bawah. Let's turunnya Ya muter lagi, Pak. Ya, turunnya kemana tahu itu. Iya. Tadi kan tanahnya jauh bener. Yang jalan atas tadi ya. Iya. Itu Iya. turunnya di sana di ujung, ntar baru muter lagi. Muter lagi balik sini. Balik lagi. Ya ampun, inilah nasib orang-orang udik. Salah. Anak-anaknya kita mobil motong ini biasa. Di Semarang wis kok unek-unek Oh, iya Pak, kalau di Semarang di Jawa udah Diunek-unek. dihajar rame-rame. Ini Biasa, biasa. orangnya sabar. Terus modelnya podo ya Mas Pi. Maksudnya padha-padha apik apa padha? Podo Pi Fortuner, Fortuner, Pajero. Pajero. Sing ngono-ngono kuwi, galak-galak. Iya. Cari kok kayak kan mau udah ngerti cari. Iya Mas, aku ya. Rana seri ya, belas Rana. Nemu ceri Mas. Lah cari Rana apa meneh kuwi apa sing Daihatsu apa? Ijet ra ono mesti. Ijet. Ijet udah. Corolla ora ono Mas. Lah ada. Pak, sing lama-lama wis ke Jawa semua. Ke minggir. Gumusi pari. Iki TV nempel truk kowe. Oh, Jenenge TV nempel truk. aku ya kerja, Pak. Kerja ya.